Halo, selamat pagi anak-anak. Kita berjumpa kembali. Pelajaran pagi hari ini bahasa Jawa, tema persaudaraan. Piwulang loro subtema critakake Pandhawa lan bebudine untuk kelas loro sekolah dasar. Pandhawa kuwi cacahe ana 5. Seperti yang anak-anak lihat pada tampilan ini, ada 5 wayang. Ini adalah keluarga Pandhawa. Yudhistira atau Puntadewa adalah anak pertama dari anggota Pandhawa. Awake sedengan katon alus, rambute gelungan rapat. Werkudara utawa Bima anak nomor 2, awake ireng lan gedhe dhuwur, duwe kuku sing lancip. Harjuna kuwi jeneng liyane adalah Janaka atau Arjuna. Arjuna kuwi anak nomor 3, awake sedengan, rambute gelungan mlungker. Nakula lan Sadewa kuwi bocah kembar. Nakula anak nomor 4, Sadewa anak nomor 5. Rambute gelungan mlungker, awake rada cilik, nganggo jamang utawa gelang ing tanganan sikile. Watak atau sifatipun Pandhawa. 1. Yudhistira kuwi watake jujur, nrimo atau mau menerima, seneng dana atau suka membantu, lan adil. Sing nomor 2 Werkudara utawa Bima. Werkudara kuwi watake lugu, prasaja, ora wedi bebaya, tidak takut bahaya. Sing nomor 3 Harjuna atau Janaka. Harjuna kuwi watake seneng tetulung marang liyan atau suka menolong atau membantu orang lain. Nakula lan Sadewa kuwi watake seneng jaga karahayaning negara atau suka menjaga negara. Sekarang kita belajar tentang gawe pitakonan. Gawe pitakonan tegese anak-anak membuat pertanyaan. Pitakonan biasane nggunakake tembung ana, sapa, pira, lan kepriye. Contone, Pandhawa kuwi cacahe ana pira? Ya, ini sebuah pertanyaan. Pira? Jawabe ana 5. Sing nomor 2, sapa jenenge Pandhawa sing nomor 1? Pitakone nggunakake sapa? Jawabe Yudhistira. Nomor 3, sapa jenenge anak sing lahir kembar? Pertanyaannya sapa? Jawabannya adalah Nakula lan Sadewa. Ayo saiki latihan mangsuli pitakon iki. Sapa sing awake gagah gedhe dhuwur? Jawabe Werkudara, betul. Sing nomor 2, sapa sing alus lembah mana? Jawabnya Yudhistira, betul. Nomor 3, kepriye watake Nakula? Jawabnya seneng jaga karahayaning negara. Bagus. Yang keempat sekarang, kepriye watake Yudhistira? Jujur, nrimo, seneng dana, lan adil. Sing nomor 5, kepriye watake Harjuna? Jawabe seneng tetulung marang liyan. Anak-anak, setelah kita mendengarkan atau ngrungokake cerita babagan Pandhawa lan bebudine, ayo padha mangsuli pitakon ing buku remen halaman 6 sampai 7.